jedinge ngriko, jedinge. Sampun kawis tinggal saking ketebian lumampahipun temanten kali. Kajenendra saking ketebian. Alirap lumampahipun temanten kakus Kakung kok kakus jumbleng. temanten kakung hanggandeng temanten putri tumuju wonten ing sak ngajengipun Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Rama. Ing samangke temanten kakung ingkang paring asma Raden Mas Joklutuk hanggandeng garwanipun inggih menika Blu Kutuk. Kutuk benguk. Mia ing samangke wonten sahandhapipun Kanjeng Ibu Ki Kanjeng Rama. Wah dadak ngono barang iki. Tumapake ngadicara wonten ing dalu menika inggih menika sesungkeman nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Rama. Kapratitisaken Kanjeng Rama maringi donga idi pangestu dumateng temanten putri kawiwitan. Bapak. Sik aja nyedek-nyedek. Lah piye njaluk? Nek kono ae bapak kowe rene lah yo sinyalku rono lho. Bapak. Kepiye nduk anakku bocah Nyuwun ayu? pangestu niki Bapak. Iya ya ndak pangestoni muga-muga anggonmu bebrayan ora ana beda sawiji apa wae dadi temanten kang atut runtut reruntungan kaki kang nini kang jinangkah ya bocah ayu. Nggih Rama. Sasampunipun temanten putri Yuni dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Malah gilani. Manten lanang kok kaya druwo. Nyapa dadake ngono kuwi barang kok iso. Gilir gumantos temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu. Lho. Pasar Sungkem. Sungkem ning kono ae. Karo ibuke dhewe nyawa. Iya tapi di situ aja gitu loh. Bu, Apa le? Ibu, Apa le? Bu, Dalem to le. mik, Bu. Kok tak juotos. Ane sik cilik ora cerip-cerip ngono. Ane sak kowe lak kaya dikop. Mangsa. Ya nerapi. Kaya dikop. Nyun donga pangestu muga-muga anggen kula bebrayan kalih diajeng bliwuk menika Kok bliwuk. Mia. Mia menika dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah nggih, Bu. Iya to le. Nggih. Tak dongakne. Atur sembah nuwun. Padang dalanmu jembar kuburmu ya le. Bongko. Maksudnya padang kuwi dalan golek rejeki ngono Anggone lho. Tampoke bebrayan. kuwuk kok. Sasampunipun temanten kakung ugi temanten putri nyuwun dipangestu Bubuk. lajeng Bubuk. urung Lukar Gumantos. Lukar Gumantos. Lantang Nah, bubuk. temanten putri nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu. Lajeng temanten kakung ing samangke nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng. Aduh. Oh. Ayo tiros. Wah, gua ada HP bareng. Daging turah. Iya. Gawat dia. Ibu. Gendeng. Wah, Nyun pangestu. Nyuwun pangestu nggih Ibu. Buku wajib imen to. Gendeng tak pangestoni anggon bebrayan. Nggih. Wolo-wolo kuat ya, Nduk. basa ndi nek wolo-wolo. Jane kegelen aku. Muga-muga ora nek apa-apa. Nggih, Bu. Wolo-wolo kuat ya, Nduk. Wolo-wolo kuatan. Sasampunipun Kanjeng Ibu paring donga dumateng Keng Putri. Ing samangke temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Ayo. Ora perlu kowe dadak nangis yo. Iki tiba respati manis nggon pahargyan kaya ngene iki bak-bakan kanggo kabagianmu ya to Le. Kepiye? Bapak, aduh. Aduh, le. Aja iki kagungan ibu Le.
Kok iso ager mbok Wolo-wolo kuat. wolo-wolo kuat to ya iso. Oh alah. Kagem bawa mboten Gus? Mboten langsung. Oh langsung. Ya, ya. Kalau izin ning siji oleh Pak nggih. Nyapa to? Oh iya. Wong edian. Coba digarap langsung seraginan langsung kendang Jaipong. Ayo Mbak Rani kali Mbak Mia. Tembang Cina nggih niku. Dalam Tembang Cina gubuk Asmara. kok iso tembang Cina? Ah, panjenengan mosok supe. Lha piye to? Niki lak Juenli to asline. Mosok? Iya nih. Oh. Welwit. Lali aku. Gubuk Asmara kok tembang Cina kuwi kembangan kuwi lho. Yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tanggo nenen ngono kae. Mboten. Leren. Leren sing nyanyi wong pelo kok, Duk. Coba buka kendang karya Mas Jidul Sumarji, Gubuk Asmara. Dados. Wah. Apik tenan, Mbak Rani kali Mbak Mia. Mbak Rani, Mbak Mia, Koyo. estu generasi pesinden muda. Dijejer kaya angka 10. Wah. Niki Wayangmu kok akeh men. Lah, kula niku sing niku bagian COD. Oh, COD. Iya, Pak. Oh. Iki, Pak. Oh iya. Jiwas. Oh, niki kagem goro-goro sing niki. Oh iya, nggih. Oh nggih gara-gara Nggih. saking Bapak Sudarsono mengki nggon. Wah, iki Mbak Lurah. Niku keluarga Joyondari. Wah, Wah. nggih. Saking keluarga Joyondari Keluarga sing ngejujur. nyuwun lali janjine nyidam sari layang kangen lintang suwengi. Oh iya. Lah niku nom-noman Pak Git, nom-noman. Maksudnya nom-noman? Ah tembangipun tembangan ambiar-ambiar lak nom-noman. Oh, lali janjine sik Nggih. nggih. Nah. Cocok. Pun gua niki meriah kok dalu niki. Wis jan. Lali janjine coba Mbak Utari, Mbak Tari monggo. Mbak Ima. Mbak Ima, Mbak. Nah. Ini Doi Ma. Cintaku asa konyang-konyang kadang karo kowe. Cak ayu sing pakolompat. Lambarmu pancen super rasekor anti laler yen ra bathuk Sabdino ning sirah dia. Hey, cintaku sekonyang-konyang kadang apa ribasan durung ada mawati panjang modal bensin seliter motorku tak setatel tak ampiri Ayo tak modal tiwas aku dandan nipit rambut kulangane pomit pala kowe lunga plencing ora pamit mit temu lawak nggonku mikir nek awak ganti rusak nyoba jero sing tak pikir jebule kok kaya ngono akambang jambu gogok dipangan ular cintaku asa konyong-konyong kodeng ular kekek mlakune kloket ala cabang bayi kebulaku kena pelek Lagu lawas. nggih Menika jaman campur sari CSGK. Oh, campur sari Gunung Kidul. Ah, nggih. Sekonyong-konyong koder angkatanipun terus wes dikandani orang rewes. larake ati. Wes urung lahir Utari urung paham lagu kuwi. Ya, urung ngerti. Ngerti awakmu. Karo nika Pak Rebo, Pak Rebo. Pak Rebo lahir Lahir dina Kemis. Enek lho nggonku bayi lahir Rebo lah kok kemise wis ngerokok. Saya. ora eneng. Lho enek Pak. Mosok Enek bayi nggonku lahir Rebo. Lah kok sesuk kemis ngerokok. Tak bisa. Domongi kok. Loh, kemis-kemis apa Mas? Kemis jenenge wong to. Oh, lah kuwi ya.
Laire bayi ki rebone sesuk kemis ki ngrokok. Ya kemis tanggane wis tuwek kok Iya, kemis. Iki lahir Senin malah Sabtu mati. Kunjuk keluarga Jayandari menika. Nggih, Pak. Dan malam hari ini kita di live streaming 6 channel secara keseluruhan Terima kasih. dan alhamdulillah penontonnya wah. Main, Pak, pokoknya Mbah Nuwun. Malam hari ini salam hormat, salam budaya, salam Indonesia untuk Bapak ingkang kepengker nimbali panjenengan kula wonten Jakarta, Pak Bambang Yudhoyono. Sugeng dalu Bapak. Oh. Pak Yudo Margono. Ah, Pak Yudo Margono. Oh, yo iki disimak saka Jakarta Mas Irwan Riyadi barang. Heeh. Pak Yudo Pak Yudo Margono. Bapak Pak Yudo Kasal. Margono. Pak Kasal, Pak Kasal. Kasal. Sama Saking Korea disimak Mas Gembrek, Siap. sak kanca nggih ya. Mas Tito. Heeh, nggih. Pak Samijo. Ngendi? Batam, Batam. Oh, iya, iya, Dari Batam. Tenan apa ora Jo iso? Saestu iki penggemar wayang nika Pak Nggih, Samijo Batam. nggih. Nggih, insyaallah mugi-mugi sanes wedal saged tindak kali jenengan nggih ing Batam. Oh nggih. Masuk Pak Sigit ini wonten nyuwun podhang kuning salam kagem sedaya rekan-rekan paguyuban Angkatan Laut Bluro saking Mas Sulistiono Mas Tio menika Angkatan Laut Surabaya. Oh, nggih nggih. Nggih dipantau Mas Imron Lurae. Amin, amin. Oh iya. Tembangipun lali janji. Lali janjine Ya, menika iya. berdua Mbak Iki. Utari Mbak Utari nih. saking Jambon Ponorogo. Tetap duet Duet berdua. di panggungnya Pak Sigit Arianto. Oke. Jas. Lali janjine Ima dan Utari. Matur nuwun, matur nuwun. Engko perkara geguyon ku sambung goro-goro. Nggih, siap. Niki jo gak kayak kluthuk wae. Ah, monggo dipun asta mawon. Men go pijet sing kesleo mau nyondok. Nuwun, Pak. Wah. Iya. Kanca Cakraningrat wis ora butuh kaya ngene iki. Nggih, nggih. Mergo mesake kowe mau ngerti pas caping gunung jenglengi nggo koprol terus tiba mau. Oh, yo ngeten iki kan yo padha karo Ah, ego iki. praktikal. Apa to mau guru terus Lah, lah yo iki nggo pijet sesuk lah yo. Mantan copet to sampean jajal. Ah. Sing ra didawani dingge apa ngono to. Tak ditekoki. Amane. Anake. Ya, delok wayang iki tampane ngene. Weh, lomo men. Dadi barokahe iki rata ngoten Mas. Iya. Nggih, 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 nggih. Ah, Mbak pilih Mengke sambungin goro-goro. wonten ing Patut Nyono. Menika kerisipun. Oh, iki Lah, pangapunten. mengke wadai keris menika cangklongane ditinggal wonten Rembang. Lah, nggih iki wong iki bakul iki. Oke. Mengke kula tumbase. Pak siap Pak, matur nuwun Pak, matur nuwun. Pelok terus ya nak. Iya. Mesti kudu eling.